maneh iki ambek aku yaiku Kaseno CK. Sik tanggal blua krak lur. Lur. Dina iki aku pengin mlaku-mlaku blakrak neh lur yaiku nenggin kali. Nah, perbatasan antara Mbacem lan Sidorjo lur. Nah, sing kidul kali iki mlebu Mbacem, sing lor kali iki mlebu wilayah Sidorjo lur. Iki kaline rungkut lur. Gek opah wite sing gedhi-gedhi ya. Darene lur. Nah, kene iki yo. Karepane sing dideni barang lur. Mergane apa? Panggonan iki adoh karo omah lho lur. Dadine yo rada lumayan singklu. Lur, kaline lur. Lek didelok saka dhuwur, kaline ketone yo bening lur. Nanging nyapa yo kok dadi kaya ngene iki, marian dadi singklu kaya ngene iki. Dadi nyeremne ngono lho lur. Nah, kae wit-witane sajane yo ketok leke lemu-lemu cepet-cepet ya ngono ya lor. Nah kuwi nandane ya lek nenggen kene iki lemah iki subur ngono ya lor ya. Nah kae saka dhuwur lek ya enak lor lor reget-reget. Nah saka warga lek gua reget sembarangan ya lor ya. Jane ngene iki yo iso ngrusak apa ya jenenge keindahane kali iki ya lor ya. Sing kali ini kita tak nersi mungkin aja di sawang yo nyeneng nih lur, tapi lek kali ini kebek sampah. Nah malah uang iso malah gilo lho lur asli nih lek itu lek karo resi. Nah lek kali ini resi uang awalnya kepengen adus bay. Nah gilo kali ini tak delok soko pinggir gitu lur. Nah gini yo ngono lur. Tibae ning kene-kene iki yo enek loro lho lur bolongane lur. Apa yo ngono ben luwih lancar ngono yo. Aku ora ngerti lur. Nah, sakjane aku pengen medul lur tapi ndelok-ndelok sing kadang sing ning dhuwur dhisik lur. Nah, iki sing sebelah lor ning etan. Iki aku njajal ndelok sing sebelah kulon lur. Emang sing sebelah etan, saiki sing sebelah kulon yo ngono lur. Wite blan lur. Sing merambat-rambat yo keh lur. Lah wiwite yo gedhi. Nah, kowe ngono kae. Nek didelok yo peh. Yo nyeremne tenan iki. Kayak disawang kok kaduan lur. Nah, wit-witan jane lur yo upama nek bengi kadane ning kono. Kaya ngopo yo sereme yo. Iki dapuran pring tok lho lur ning kene iki. Benteyung-benteyung ning kali kabeh. Yo pancen nene gini kini ki awan iki adem seger tapi yo kuwi serem. Nah iki lho lur wit-witane yo ketok lemu-lemu sakjane papringane yo ngono lur lemu-lemu sangke lemune dadi serem lur. Kayak yo ora enak sing tukang jaga-jaga resik-resik kali dadine yo ngono-ngono kuwi lah. Saumpamane gen kene tinggeni bangsa lelembut yo wis wajar ae yo lur. Nah iki lur iki aku oleh ning gen kulone ibu emang lur. Nah saka kulon mlaku ngetan tapi mlaku kuwi nek dhuwur kali lur. Mergane apa sakjane aku yo wis teko kali ni barang tapi sing iki wis kesel lur liwat kali lur dadine yo karo ganti pemandangan. Jadi ini yo aku liwat dhuwur. Yo sapa ngerti nggen dhuwur enek panganan sing nek dipangan wit-wit enek gedhang mateng. Yo lumayan to yo lur. Tapi sprono-sprene yo keto lho lur enek gedhang mateng. Nek biasane aku mlaku nggen kali nggen sekitar omahku kae gang dilit mesti nemu gedhang mateng lur. Tapi nek kene kok renek yo. Apa yo ngono? Sing duwe sawah serket nang sawah, sing duwe sawah kuwi cilik tanduran kuwi serket ngendangi ya lur. Kok nek renek sing mateng blas iki lho lur. Tandurane ning kene yo
api-api lur senajan to kiyoman. Bebe ning gen-gen iki yo kiyoman lur. Kiyoman opo yo saka papringan-papringan kuwi. Nah iki lho lur. Glugune wis diketoki kabeh. Oke sing ketoki lur. Tapi kok megor diketok del tok yo. Kok ora digajeni pisan. Apa kebutuhane? Apa kuwi digawe meret? Apa kuwi digawe molo? Apa kuwi digawe blandar? Nek urung dikonone ya lur ya. Apa nguno digawe usuk kan ya iso uga to lur. Tapi kok mung diketok itu. Tapi ngene lho lur asline, lek nang ngen daerah desaku biasane iki wong ketok-ketoke golek dino. Nah, mungkin sing tukang grajine pas dino kuwi iki mung isone mung ngetok-tok ora iso ngrajang. Dadi nang rajange liyo dino, sing penting ngetoke kuwi pas dinane. Ngono lho lur. Nah, iki lho lur, nang ngen kene iki enak wit bendo lho lur. Nah, wit bendo iki sing dadekne serem yo ngene iki lho lur. Sosok biasane kaya anak bocah cilik nangis. Yo nek kene iki. Tapi wite bendo iki ora uwah lur. Wite bendo iki gedhe yo dhuwur, yo tuwek wisan. Yo kaadaan ngono-ngono kuwi mbuh lho. Lur apa masalahe? Apa yo kuwi pancen yo biyen tau enek kedadian sing piye ngono yo ora ngerti yo lur ya. Jenenge yo ngono panggonan kali. Nah iki lho lur, aku mbacot tim laku ngetan eh lur. Ae lur, tak dudai enek gedang lho lur. Tapi entah ejian urung enak sing suplo. Ora enak dipangan dadi ne. Iki lur, aku mbacot ning ngetan ae lur. Nah iki tak delok sawangane ning kene kok kene lur. Aku mang nek kene-kene iki roh lur. Enek manuk bubut mlayu ning kene. Nah bareng kameraku tak cedek nih. Lah kok ilang to lur. Tapi nek ilange manuk bubut kuwi ora mergo ilang benerno enggak lur, pancen mabur ning aku gak roh ngono lur. Nah, iki lur kamera tak balekne ning kene kali neh lur. Ketok peweteng lur lek urung anu urung dipadang nih. Nah, iki kadhaane ning kene iki lur. Nang wit-witane yo oke. Wit salak yo oke ya lur. Tapi yo iku lur, yo blas ora ana sing mateng lho lur. Dadi nek kene iki karepe karo golek panganan, karepe karo golek nyamian blas ra entuk. Nah iki lur, enek suwek lur. Aku ndak roh wit suwek ngono kuwi. Nah tak matne lur, sapa ngerti wit porang. Makane aku golek porang. Golek winih porang maksudnya ning daerah genaku. Orang enek belas ya lur. Dadi ne yo lek sire entuk winih porang ya jalar nandur ngono lho lur. Tapi yo ku ngintuk nganti sepriki. Nah iki lho lur, iki aku mbacot neh. Mlaku ngetan neh. Nengken kene lur. Wit-witan sik tanggah gedhi kae lho lur, kali ini ketok lho ya lur, sangkon dhuwur bening peh rungkut lur tibake lur ya an lur. Kayak ngono lho. Dapuran pring kayak ngene iki lho lur. Kayak ngene iki biasane iki ya etan kula lur kidul enek. Kayak podo-podo ngerembayung ngono kuwi. Dadi kaline iki terkadang tinggi liwat teh nganti ra kenek lur. Mulane ya oke sing wedi ning ngen kali. Ya mung mergo ngono-ngono kuwi lho lur. Nah, iki tak balekne neh lur, nyawang dapuran sing saka rada kadoan. Yo ketok e ngono kuwi. Yo serem-serem piye ngono lho lur pokoke. Lah terus saumpama bengi-bengi kepaksa arep nang kali, dilaran bature yo ora wani lho. Kalau lur cerita among wit bendo iki lur. Iki gedhi lur wit bendo iki lur. Malah biasane ngene iki dicicini tinggoni jenise ora lembut. Kadang yo sing genah-genah kerep enake pancen nggone gampang tinggoni ngono lho lur. Wit bendo iki nang dalan aku yo enek wit bendo malah akre gak umum lur. Wah, kanca-kanca sing dideni ngene wit bendo. Dadi ini yo mbo nek ning wit bendo enek nang pinggir kali wis kuwi ngalamat lan nang kene gampang dienggoni bangsa lelembut. Dheweke iki krasan lur manggone ning wit bendo apa ono sing wit bendo sing wis wek-wek ngono kuwi demen. Nah, iki lur,
iku nguwitan meh lur. Sausit kawit jo keman. Iki nyawang terus ning pinggire kali lur. Wit-wit kambil yo keh kene lur. Tapi kok ora dideres ya lur. Yes lur, matur suwun ya. Aku wis dikancani nganti tekan kene. Besok utawa liya dina, muga-muga awake iso petuk maneh. Matur suwun ya lur.